Ya Allah. Sak ciblek iki sing duwe wedhus iki lho. Siti Mas, 1.250.000. Iki. Iki 1.250.000 neh semple iki warna Apa? Ya Allah, 1.250.000 juga. Berarti sing 1.250.000 mau eneng piro Mas? Papat yo. Sing jantan Mas ya, sing jantan. Terus iki dibuka harga berapanya jantan ini Mas? 2.250.000. 2.250.000 untuk yang jantan, umurnya 1,5 bulan sama nggih? Sama. Ya, 1,5 bulan ki. Ini Mas. Ini. Nggih. Ini yang saman pegang tadi, yang ini. Ha. 1.700.000. Sik Mas, jare Mas. Melu bentenar niki. Ki sementara belum kita. Oke, dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, berjumpa lagi bersama channel Marvis Official lagi. Pada kesempatan hari ini kita mendapat undangan atau berkunjung dan bersilaturahmi di tempatnya Mas Aprin bola ya kae. Wong ini ngono nggih bola ya. Kayak ketok kae calon jago ganase kayak jerabange te ketok kae lur. Dan untuk alamat Mas Aprin seperti biasa masih di Kecamatan Ngebel. Desane Wagir. Wagir Lor Mas ngene Mas yo. Wagir Lor, Jawa Timur, masih di Ponorogo. Dan seperti biasa kita temui dulu, kita izin dulu. Mas Aprin, assalamualaikum Mas Aprin. Adalah. Pripun kabarnya Mas? Alhamdulillah sehat. Paling sehat nggih? Nah, iki alhamdulillah sudah silaturahmi lagi ke sini dan kita izin katanya jenengan mau coro bahasane kasare arep adol wedhus. Ya ngono to Mas? Nah, iku piye iki sing iki? Iki enggak Mas, tinggi dhewe. Nah, iki sik lur untuk satu ini nggih, jerabange Mas Aprin iki tidak untuk dijual karena iki mau pas pembukaan jala wedhuse metu Mas ya. Jadi ketut kesuting melu bentenar niki. Iki sementara belum kita jual. Mas Aprin ya. Nggih, laras Mas. Meskipun nanti ada yang minat ataupun mekso arep nuku tetep tidak dijual. Ngono Mas Aprin ya? Nggih, betul. Wing tak ketone tok. Ben ketone video bolo ya. Terus hari ini Mas Aprin kira-kira piro Mas sing ditokne Mas didol iku Mas? Oh, kathah Mas. Banyak ya? Banyak. Oke, dan seperti biasa kita tak keliling-keliling dulu Mas ya. Nggih. Karena kemarin juga banyak request, Mas lek syuting wedhus sing ora didol ya di video. Saiki tak turuti request bolo ya. Meskipun tidak dijual kita tetap di sepi-sepi Mas Aprin ya. Nah, iki soalnya yang kita jual hari ini katanya Mas Aprin hanya cemple-cemple saja Mas ya. Nggih, Mas. Cemple-cemple bakalan untuk breedingan iki dulu ya. Yang kita jual iki. Dan breeding ekonomisan iki dulu ya. Oke lur iki lur sing dijual lur. Kira-kira eneng 15 Mas. Insyaallah. Enten Ya, nggih? ada lah. Nah iki siap. Wah. Jan kandangnya bek terus iki pokoknya lur. Iki eneng neh, tapi iki ugong didol iki Mas Aprin ya. Nggih. Sing didol kok ndi iki Mas? Iki. kono, Mas. Ya iki. Iki enggak Mas. Niki mboten. Wah, Calon induk dhewe. oke jan lur iki. Iki satu ki ada iki. Heeh. Nanti kita spill setelah kita spill dari sana Mas ya. Nggih. Oke, kita spill dulu mana yang kita jual. Lebokne sik iki engko disyuting dhewe engko lur. Disyuting dhewe iki lur ya. Nah, iki. Langsung menuju ke materi yang kita jual. Langsung nah masuk kandang. Metu iku Mas. Monggo mlebu mawon apa? Manut Mas aku. Mlebu. Mlebu ya. Nggih, monggo. Se aja metu nggih. Kalau lur. Lah kalau lur ke. Oke, lanjut lagi. Kita spill dari luar. Wah, iki jan kemeruyuk ra karuan kae lur iki lur. Kita awali dari yang mana Mas? Iki didol kabeh to Mas Aprin? Nggih, sing kecil-kecil dijual. Wah, Allah. Iki piro iki Mas kabeh iki Mas? Jiro luput wae nang 10 muncul iki bolo. Pas Mas metu lho Mas, mau metu lho Mas lho. Mboten nggih, oke siap aman. Kita awali dari yang mana dulu sih, kita gede kan Mas? Eh Mas. Nah, iki. Nah. Sudah terjual? Oh, sudah terjual bolo. Oke, sudah terjual. Nah. Ya Allah, jan geger geden iki cemplene lur iki lur. Geger geden panen cemple iki bolo ya. Berarti kamu sih terjual Mas ya? Sudah terjual. Terus ya Allah, iki, mulai dari sini. Umurnya pinten iki Mas? Sekitar 1,5 bulan. Umur 1,5 bulan. Jantan apa betina niki? Betina, Mas. Sik didelok. Lah betina Puting didelok dua. Mas. Nah, sama delene Mas Sabin. Delene disyuting kongsor, dicolne lah iki. Betina Mas nggih. Umur Setengah bulan. 1,5 bulan. Nggih, dot. Dot nggih. Dot oke. Dote damel apa Mas Sabin? Alas susu Calvolac. Susu Calvolac nggih, susu Calvolac iki dulur nggih. Bisa. Terus iki dibuka harga berapa ini Mas? Yang betina ini? cilik-cilik ini sebagian. 1.250.000, Mas. Sing sampean pegang tadi 1.250.000. Umur 1,5 bulan niki, Mas, nggih. Nah, nggih. Ah. Ini lah dua ini. Ah, iki dadi iki regane padha 1.250.000. Nggih. 1.250.000, 1.250.000, dulur, nggih. Padha, Mas, yo. Iki regane padha. Ini sama. Oh, sintine, Mas, 1.250.000, Mas. Iki kepala merah ada dua ekor. Iki kepala merah iki. Jantan apa betina iki? Nah, betina, Mas. Oh, betina. Kuwi regane yo padha. Sami. Harga tetap sama, 1.250.000 iki, dulur, nggih. Terus dine, Mas, sing 1.250.000 nang ndi? Ya yo digoleki neh. Cipek dhewe bolo. Ndi ndi ndi. Nah, iki 1.250.000 neh. Ya Allah. Wis lah jiblek iki sing duwe wedhus iki, lur. Siti, Mas, 1.250.000. Iki Iki 1.250.000 neh semple iki warna dawuk, iki bolo ya warnane dawuk. Sama. Heeh, terus ndine iki? Iki. 1.250.000 berarti wedok kabeh to, Mas? Betina Iki semua. Spesialis papat tunggale, Mas. Oh, sini iki berarti babon sitok metu papat. Papat. Ya Allah, 1.250.000 juga. Berarti sing 1.250.000 mau eneng piro, Mas? Papat yo. Nggih. Terus nggih jantane, ya jantane, lanjut jantane mana? Jantan ini, Mas. Nah, iki jantane. Ini sama usia satu bulanan lebih. Cek dicek lanangane normal yo, ora sangler, Mas, yo. Mboten. Oke, didelehne, Mas, didelehne, Mas. Iki, oke, siap. Wah, iki rada apik gitu loh. Cek dicek telingane, telinga, telinga. Nah, iki pasungane, eh. Iki sing jantan, Mas, ya, sing jantan. Terus iki dibuka harga berapanya jantan ini, Mas? 2.250.000. 2.250.000 untuk yang jantan, umurnya 1,5 bulan sama nggih? Sama. Ya, 1,5 bulan iki. 2.250.000 sing jantan berarti yo. Terus mana lagi, Mas? Yo ya Allah, Gus. Yo le ayo apa lali sing duwe. Ini. Iki ya jantan lagi. Saya didelok sanglir ora? Mboten. Malah aman loro-loro. Oke, siap delene, Mas, delene delene. Iki umurnya sama, 1,5 bulan juga sama nggih. Sama. Sama. Sing jantan lagi, disepi lagi. Tadi mana tadi? Tak kandhane, Mas, iki. Oke. Masuk. Yo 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 bolo bolo nyewu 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 bolo. Yo iki geger geden sebelah gitu lho, nggih. Kita tunggu Mas Aprin memasukkan sebelah yang sudah kita spill. Nah, kita spill-spill dulu ya. Dan di sini tadi harganya mulai 1.250.000 sampai harga 2.250.000-an bolo ya. Nah, kita tunggu lagi Mas Aprin. Oh, rame dulu ya. Dan di sini yang kita jual khusus template bolo ya, khusus template bahan branding bolo ya. Nah, ini. Oke, lanjut lagi. Sekarang kita spill yang jantan lagi. Berarti jantan semua yang di luar sini, Mas, ya? Ini banyak betina. Iki mau metu neh, Mas. Napa? Mau disepil, Mas, ya iki mau. Sing pundi? Sing niku sing gedhi mau. Niki Nggih, sampun nggih. Sampun. Iku mau tak spill 2.250.000. Iki jantan lagi. Heeh, pun dideleni, Mas. Disepil pas posisi mlaku. Lah iki ya jantan lagi. Jantan. Berarti ini saumuran, Mas Aprin, ya? Saumuran. Saumuran kabeh gitu nggih. Tak sepil ae. Aman nggih. Aman. Maksudnya barangnya ora sangklir, eneng loro utuh. Terus iki, Mas, berapa, Mas, ini harganya, Mas? Ini? Nggih. 1,5. Ini yang sampean pegang tadi, yang ini. Ha. 1.700.000. Sik, Mas, jare Mas cekon dhewe, Mas, 1 juta. Iki, nah iki lho ya. Nah iki wis murah, super murah meriah gitu lho nggih. Berapa tadi, Mas Arif? 1.700.000. 1.750.000. Nah, iki jantan lagi bolo iki ya. Nah, oke, siap. Papat. Tunggale papat, lanang kabeh. Wedoke telu, Mas. Wedoke telu, lanange siji ya Allah. Iki sing 1.750.000 geser lagi. Yang mana tadi lagi, Mas? Nih 1,5. 1.500.000 jantan betina iki. Iki betina, Mas. Oh, betina 1.500.000 gitu ya iki. Nah, terus nanti tak spill kabeh berarti sing iku nopo dereng wau? Sini ku Iki dereng cuma yo 2 jutaan, Mas, nek mbok kono enek. 2 jutaan nggih. Iki 2 jutaan bolong iki 2 jutaan. Cuma urung enek kabar. Urung eneng kabar intine urung ngabarin Mas Safrin ya. Nah iki wedok kabeh. Kabeh, Mas. Piro iki, Mas? 2 jutaan, Mas. 2 jutaan nggih, 2 jutaan. Nah, glebolo glebolo. Papat wis. Oh, tunggal papat wau nggih. Iya, Nah, iki. 1 2 3. Heeh. Nah iki bolo ya. Iki engko pomo diborong yo oleh ya, Mas, ya. Boleh. Pada intinya nanti kalau ada yang minat, pokoknya langsungnya negosiasi, konsultasi karo Mas Aprin. No, Mas Aprin ya. Soalnya di sini wis tak spill kabeh, Lur, regone, Lur. Jadi yang kita spill hari ini kan mulai 1.250.000, 1.750.000 sampai harga 3 jutaan lah, Mas, yo, intinya, Mas, yo. 3 jutaan ini seperti ini, boleh ya. Terus sudah kita spill semua, Mas. Mungkin harga ada lagi toh? Ada sapian, Mas. Sapian, nah, sapian nih. Oh, sudah anu petot lepas apa ini? Oh, coba coba yang. Oh, budeng iki, dulur iki budeng budeng iki budeng. Nah, iki. Mas metu, Mas. Keluarkan. Iki. Nah, iki sing lepas sapi parane budeng iki, dulur iki, betina. Ha, Mas, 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 Mas. Mas, Mas, Mas. Nah, pun. Iki lepas sapi budeng. Pindah. Eis. Pindah rono, pindah rono. Dan ulap. Nah, iki. Iki lepas sapi, Lur, ya, budeng warna hitam pekat betina, Lur, ya. Sing lepas sapi. Iki ada lagi yang kepala merah. Jantan, Mas. Oh, jangan nggih. Nggih, sing penghobi warna kepala merah. Pindah rono, Mbak, ben aja ulap, Mbak. Rono, Mbak, rono, Mbak. Nah, ben aja ulap, Mbak. Nah, iki lanang-lanang kabeh, Mas, yo. Nggih. Ya, jantan semua. Umurnya berapa iki, Mas? Iki 3 bulan setengah. Sudah lepas sapi nggih? Sampun. Nah, sampean pegang, Mas, anu pasungannya, Mas. Ben dicek, Mas. Nah, sampean pegang pasungannya. Nah, iki sing lepas sapian, dulur, nggih. Iki jantan. Jantan toh? Jantan. Terus buka harga berapa yang ini, Mas? Lepas sapi? Harga 17 setengah, Mas. 1 juta 700. 750 Iki sak dadine. Sak dadine. Berarti regane padha kabeh niki, Mas? Ya kurang lebih lah, Mas. Heeh, intine ya wis kisarannya regane sakmono, Mas, ya. 1.750.000-an iki, Bos. Yang itu, Mas, yang betina hitam itu, Mas. Iki nggih sama. Sama nggih, 1 juta 1.700.000. 700 Nego lah. Nego. Ah, berarti di sini harganya nego semua, bolo, ya. Nego. Karena speknya yo sing iki boleh sampai nilai dewe lah, ini di sini yo speknya breedingan, Mas, ya. Untuk bahan breeding. Heeh. Jantane jumbo. Heeh, iki bolo ya 1.750.000-an. Berarti ada tiga ekor, jantane dua, betinanya satu, Mas, ya. Nah, nanti info lanjut apabila jenengan minta borong, Mas, yo. Nanti langsung hubungi nomor admin, langsung Mas Aprin seperti itu boleh ya. Terus mungkin harga, Mas, ya, harga ya. Itu apakah sudah free ongkir mulai harga 1 juta 500 berapa tadi? 1.250.000. Itu sudah free ongkir apa belum, Mas Aprin? Tergantung lokasi, Mas. Menyelesaikan lokasi saja. Kalau untuk wilayah mungkin Ya Ponorogo. Ponorogo, bagian, ha. Timur lah. Ponorogo bagian timur itu harga sudah free ongkir. Nggih, Ah, Magetan, ya Madiun. Bagian utara. Berarti untuk wilayah yang jelas plat AE ngono, Mas, ya? Plat AE. Madiun Plat AE sing terjangkau sekitar. Sing terjangkau. Ah, oke, siap belum. Itu sudah dibebaskan ongkir. Kalau wilayah di luar plat AE sing intine jangkauannya rada adoh ditambah ongkir ngono, Mas, ya. Mungkin kalau wilayah Lamongan, mungkin daerah Gresik atau Bojonegoro itu belum ongkir, Mas, ya. Trenggalek mungkin belum free ongkir. Oke, boleh. Jadi yang kita jual hari ini piro, Mas, ya, Mas? Sampai lali aku. Eneng 15 muncul, Mas, yo. 15 semple boleh ya, luar biasa. Terus yang kita jual tadi semua dot, Mas, ya. Dot. Dot nggih, dot ndamel apa, Mas Aprin? Kulo jane jarang kulo dot, Mas. Tapi Hah? nek kalkulak sampun. Kaplak sampun nggih. Oke, siap boleh nggih. Terus tadi ada abang-abang Nggih. Didol apa ora kengko? Mboten nggih. Untuk sementara yang jerabang tadi ditokne ora, Mas? Tak spillne, Mas, yo. Nggih. Nah, tak spillne. Iki cetakane di tempatnya Mas Jolos iki bolo ya. Jantane Mas Jolos keluarkan cetakan di tempatnya Mas Aprin, mertune jerabang ya bolo ya. Tapi sekali lagi untuk calon maskotnya Mas Aprin ini belum kita jual. Ning pengen ngerti tak konten nih bolo ya iki. Iki. Weh, Mas Aprin. Kemarin waktu kita liputan waktu ini umurnya masih 1 bulan, Mas, ya. Walah, banyak loh, Mas, ini, Mas, yang menanyakan kambing ini, Mas. Tapi tetap tidak dijual, Mas, ya. Mboten, Mas. Nah, iki jantane dulu tepatnya Mas Jolos. Apa, Mas, ki, Mas? RR. RR, anak RR iki boleh ya. Anak RR. Sama soleh Mas. Nah, iki boleh ya. Iki keluar di kandangnya Mas Aprin. Satu materi jantan calon maskot anak RR gitu ya iki. Tapi sementara tetap tidak dijual. Hanya untuk konten saja, Mas, ya. Intinya tetap tak konten bolo ya, tetap tak konten karena yo dadi sak kandang jadi yo tetap di konten. Jadi seperti itu. Mohon maaf sekali untuk yang ini belum kita jual. Seperti itu. Mas Aprin ya. Iki bolo ya, iki keluar iki bolo. Iku rencananya apa digodolan, Mas? Rencana Insyaallah, Mas. yang Blitar. Ya, buka mungkin Wis insyaallah. tinggi kumpul konco lah, nggih, ngopi bareng lah, Mas, yo. Heeh. Intine yo lek cara juara ya berharap lah, Mas, yo. Tapi yo intine Cuma yo enggak terlalu lah. Heeh, intine ben kumpul konco iki. Niki bolo ya. Heeh, gitu lho ya. Jenenge sapa ki, Mas? Jenenge sik urung anu, Mas. Urung enek jenenge. Nggih. Oke, siap. Heeh. Jeneng jeneng. Oke, siap. Sampun dilipatne, Mas Alvin. Mawon. Kalau ada yang minat mau cari-cari kambing, intinya sing di tempatnya Mas Aprin yang belum kita buka harga, intinya tetap dilayani, Mas, ya. Kalau minat kambing sampean, Mas, ya, tetap dilayani. Tadi kan soalnya jenengan belum kita buka harga semua, Mas, ya. Nggih, yang Nah, sana iki wae. Belum kita buka harga. Neng kan sebenarnya eneng meneng kono bolo ya. Ada. Heeh, mungkin seperti itu. Sampun, Mas Aprin, nggih. Nggih, siap. Matur sembah nuwun, Mas. Terima kasih banyak, Mas. Mugi-mugi mengke saged sold out Nggih, amin amin. semua, lek iso yo ning lokalan kene ae, Mas Aprin, ya. Dan Gampang itu memang. Kita tetap izin kita publikasikan di channel YouTube Marvis Official, Mas, ya. Nggih, siap. Oke, matur sembah nuwun, Mas Aprin, nggih. Oke, bolo nggih. Pada kesempatan hari ini kita sudah spill semua, sudah memenuhi request Mas Aprin, keluarkan banyak, lur, cempe-cempe yang kita jual hari ini, lur, ya. Dan untuk alamat kita di Kabupaten Ponorogo, Kecamatan Ngebel, Desa Wagir. Wagir Lor, toh, Mas? Wagir Lor, Dukuhe Brambang ya? Dukuhe Pucuk boleh ya, Dukuh Pucuk Ponorogo nggih, dekat dengan wisata Telaga Ngebel. Nanti bisa langsung hubungi nomor admin Mas Aprin boleh ya. Mungkin seperti itu, ada kurang lebihnya dari Marvis Official, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salam hangat, salam semangat, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.